Sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Kabeh iki apa to sing digoleki? Yen ora apura ing ngapura. Leres. Ana pindheting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih mboten. Napa-napa niku wong jenenge menungso yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Atos murka lali niku sandangane menungso. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri dandani awake dhewe karep saya becik. Leres Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih, awang yo anu napa niku piyai niku nek wis ngapura iki wis atine yo lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel ten ati. Betul. Nggih. Mas Gareng, Yun, menika gandeng bintang tamu akeh banget. Yo mboko siji diaturke. iki ditanjake Mas. Ayo mesti no. Mumpung iki nggih suasanane sik suasana ngaten iki. Nggih. Nggih niki malah pun lumpuh kabeh. Alhamdulillah. Nggih. Sampun parangsuwan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas, bareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf. Duh, papane